Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kita saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten pengaosan ingkang kapengker sampun dipun riwayatipun Syekh Ibrahim bin Adham ingkang dipun tenggani dening Syakik bin Ibrahim sing nggih Ibrahim bin Adham menika mular nangis wonten saendhingipun suku Lail, wonten caketipun Maulidun Nabi. Maulidun Nabi niku panggenan sing rumiyin dados panggenan kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intine
Syekh Sakit sinten Ibrahim bin Adham niki sampun dangu napa nggih ngempet nafsune pun napa istilahipun pun janji teng awake dhewe mboten bakal ndahar napa acar daging. Pokoke kira-kira sakniki nggih bestek napa-napa ngoten nggih. Digawe daging dicampur cuka lajeng disukani bumbu rempah-rempah. Cara Jawa napa kira-kira? Namanya napa? Lapis napa? Niki lapis. Wah niku napa? Delalah wonten mriku nek kok sampai nangis iki jenenge sing ditangisi napa kan ngoten. Nah, Syekh Ibrahim bin Adham nggih nutupi persoalane. Akhiripun ngantos dipun sereng terus janjeni. Pokoke iki sing roh kowe tok. Aja mbok omong-omongne wong. Aja mbok omong-omongne wong iki soalé yo rahasia. Nggih kok sampean tangisi sing sampean tangisi napa? Saya aku iki wis suwe kepingin acar daging niku wau. Wis tak empet aja sampai keturutan. Lah bangsa ndek bengi kuwi aku ngantuk. Nah, jerone ngantuk kuwi ngipi enek bocah enom nggawa lengser isine kuwi sing dikepingin niku napa acar napa bis napa lapis daging niku wau. Terus enten dialog ternyata niku Nabi Khidir kalih malaikat sing dulang dateng Syekh Ibrahim bin Adham. Dulang dateng Syekh Ibrahim bin Adham sampai wareg sampai ngrigah pun mboten tilem niku napa tipake klenyet-klenyete teng cangkem niku tesih. Klenyet-klenyet teng cangkem niku tesih. Terus falam yazal yulaqimuni hatta sabitu fantabahtu wa halawatuhu fi fahmi. Falam yazal mongko ora gingsir-gingsir sapa Nabi Khidir iku yuklakimu dulang sapa Nabi Khidir ni ing ingsun. Hatta sabitu sehingga parek sapa ingsun. Fantabahtu mongko banjur ngrigah sapa ingsun. Wa halawatu hale utawi sedepe acar daging mau iku fi fami tetep ing dalem cangkem ingsun. Teruse. Kala dawuh sapa Sakik radhiyallahu anhu sing cerita wau sing cerita panggih Ibrahim bin Adham. Fakultu mongko mbato matur sapa ingsun. Nek ngoten pundi astane jenengan? Arini kafaka. Ari mugi ngetingalaken panjenengan ning ing kula kafaka ing epek-epek panjenengan. Tapi epek-epek jenengan pundi? Fa'akhadtu mongko ngalap sapa ingsun kafahu ing epek-epeke Syekh Ibrahim bin Adham dikafi kelawan epek-epek ingsun. Faqabaltu mongko banjur nyucup sapa ingsun ha ing kafahu. Tangane kula cekel terus kula cucup bakul tulan ngucap sapa ingsun ya man yud'imul jayya'a as-sahawati idza sahhahu al-man'a ya man yaqdahu fid dhamiril yaqina ya man saqa qulubahum min mahabbatihi atara li satikin indaka halan thumma rafa'tu yada Ibrahim ila sama fakultu ilahi biqadri hadhil kaffi wa biqadri sahibiha wa bil judil ladzi wajadahu minka jud ala abdikal faqir ila fadlika wa ihsanika wa rahmatika wa illam yastahiqqa dzalik qala faqama Ibrahim radhiyallahu anhu wa masa hatta dakhalal masjidal haram. Jadi nyucup niku kalih munajat. Yaman duh pangeran.
yutimu kang wis paring daharan sapa man al jayya'a ing pira-pira wong kang padha keluwen. Paring panganan as-sahawati ing pira-pira kepinginane. Jadi wong keluwen tapi kepuwingin. Niku ternyata Gusti Allah saged maringi ning tanpa nganggo cara sing umum. Idza sahahu tatkalane padha temen-temen sapa jaya alman'a ing oleh ngempet. Ngoten. Pangeran niku pancen lek purun ngempet. Jenengan kepingin nopo sing sifatnya namung syahwat lho, namung sekedar syahwat niku ya, namung kepinginan, mboten sampai tingkat kepentingan. Sing syahwat niku didorong kali nafsu sing kuat. Kaya-kaya sampai nafsu niku ngarani penting. Ning sampean panggah ora. Sampean pet mawon. Niku lek sampai pada tingkat dinilai kali Allah Ta'ala pancen bener-bener. Niku ternyata nggih diparingi banyak. Ngerti lagi. Jadi wong sing padha keluwen sing bener-bener oleh ngempet syahwat niku malah diparingi. Nganggo cara sing mboten nerak janjine. Lha niku lagi mboten nerak janji to, wong. Oleh maringi liwat impen. Gitu nggih. Nah, tapi senajan ming liwat impen wong nyatane tangi turu isih waret. Lha nggih piye ngoten niku. Dadi nalika teng napa ajeng tilem niku nggih. Nggih jenenge wong turu napa nggih wonten kewajiban nandangi janjine lak nggih mboten. Tapi krana kawelasane Allah niku dipun paringi. Ngoten. Mula nuwun sewu nek jenengan nate mireng enten cerita begini nuwun sewu nggih. Sok-sok niku enten cerita wong wedok meteng. Wong wedok meteng gara-gara mangan doke pitik jago. Mergo pitik jago niku nuwun sewu bar notol manine wali sing nempet syahwat. Lho, itu cerita ngoten nggih. Nate mireng ningali ketoprak nate jenengan. Jadi enten wali weruh enten wong ayu krana wali kan nggih ngeten niku tata kramane. Dimpet syahwate. Jan dimpet nika. Lah ngepasi napa? Ngepasi sare terus ngantos ngipi metu mani ngoten. Nah kecerane mani sing teng sarunge niku nemplek teng tipake niku mawon nemplek teng awu. Lah awune niku dicekeri pitik jago njur ditotol. Niku pitik jago iso ngendhok. Lah ndoke ndelalah ditemu wong wedok sing ayu niku wau. Lah kok iso meteng? Akhirnya niku secara kerohanian niku enten hubungan perilaku. Dia dadi wong ampuh anak ini. Secara lahir mboten melanggar, ya ora zina wong, ya ora nyatane ora ngrangkul, ora apa. Nggih to nggih. Mboten zina, mboten haram, ngipi ya. Tapi krana barokah eleh ngempet niku wau kalih Allah niku seakan-akan digawe temenan. Lah niki sing sering sosok niku rancu. Hartosipun rancu niku setelah tiba cerita teng anak putu niki mboten dijelasne. Antarane kelakuan iku kelakuan impen kalih kelakuan sing tenanan. Kaya ngene niku lagi rancu to nggih. Lek mboten diomongne niku lah impen. Tunggale sosok niku kados ceritane Syekh Jangkung kali Sunan Kalijaga. Dong Syekh Jangkung niku cara wekdal pun Sunan Kalijaga pun sedo. Lah kok tiang-tiang lek ceritane jare Syekh Jangkung niku muridé Sunan Kalijaga. Padahal niku hubungan kerohanian. Niku saged ngoten niku. Secara kerohanian hal itu bukan sesuatu yang mustahil ngoten lho nggih. Mula dibuktekne secara sejarah, bukti-bukti nggih angel. Niki soal hubungan kerohanian dan itu lebih kepada soal yang gaib. Soal yang gaib. Itu bisa terjadi. Nggih niki dadi wong nyatane sing mangane ning jero impen, nyatane napa wareke nggih labete nganti tangi turu tesih
Harek. Dan Yaman duh pangeran yakdahu kang maringi adah sapa man fiddomiri ing dalam ati maringi adah al yakina ing keyakinan. Yaman duh pangeran saka kang wis paring unjukan sapa man kulubahum ing pira-pira atine para aulia jaya sing dimaksud niku wali sing tukang luwe niku paring inuman unjukan min mahabbatihi saking mahabbahe Allah, paring mahabbahe man. Niki munajat namanya ngelem Gusti Allah. Perlune arep njaluk. Ngerti arep njaluk. Atara li syakikin indaka halan. Gusti napa menggah panjenengan sakik niki nggih pantes upami ngalami kados Syekh Ibrahim niki. Dungane ngoten. Atara ana to ningali panjenengan li sakikin kedue sakik indaka mungguhe panjenengan Gusti ningali halan ing posisi ing tingkah sing pantes ngalami anugerah sing kaya ngoten niku. Sumarofatu nuli ngunggahaken ngangkat sapa ingsun yada Ibrahim astane Syekh Ibrahim bin Adham tak angkat ila sama maring langit. Diangkat teng langit karo ndonga. Fakultu mongko ndonga sapa ingsun ilahi duh pangeran kula bi qadri hadhil kaffi kelawan demi derajate niki apa-apa. Niki jelas apa-apa mulya niku. Demek syahwat ora tau. Gitu nggih. Astane niku dienggo demek daging sing niku mboten nate kok nggih. Padahal kepingin. Berarti kemampuan ngempet yang lain kan lebih kuat. Lha nek sing halal sing jelas mubah apa to dosane? Dosane mangan daging. Kemudian tapi krana pun kadung janji lan duwe penganggep lek daging iku enak. Krana enak njur syahwat iku ndorong. Nek tak turuti berarti aku nuruti syahwat gak nuruti Allah. Lho persoalane niki. Tata kramane teng ngriku niku. Lek aku nuruti syahwat berarti aku nuruti saliyane Allah. Aku ngenteni mangan kuwi sing mangan krana diperintah. Aja sampai mangan krana pengin, ngoten lho. Leh ngolah atine niku sampai ngoten niku. Mulane nalika di teng jero impen kan enten bantah-bantahan. Ngoten niku. Enten dialog sampai ndung barang diwehi kok sama nolak. Sapa sing enek kesempatan diparingi kok nolak, berarti sok ora arep oleh nah. Itu jero impen diulang ngoten gitu nggih. Nah itu berarti saya merasa memang ini perintah, maka saya harus makan. Karena welase Allah supaya mboten melanggar tata lahir itu diselenggarakan di dalam impen lah ngoten lho. Kaget terjadi ngoten iki. Nah. Mulane apa-apa Syekh Ibrahim bin Adham niki jelas apa-apa mulya. Karena niku kenging dienggo wasilah, ngoten lho nggih, dienggo wasilah sehingga bi qadri hadhil kaf demi kelawan keagungan derajate iki apa-apa wa bi qadri sahibiha lan demi napa derajat agunge kang anduweni apa-apa wa bil judi lan demi kelomanan panjenengan alladzi kang wajada kang wis nemu sapa sahib sing dimaksud sahib nggih Syekh Ibrahim wajada kang wis nemu sapa sahib Syekh Ibrahim hu ing kalomanan kala wau mingka saking panjenengan. Terus jane Gusti niki Syekh Ibrahim pun panjenengan paringi. Sing gadah apa-apa niki lho Gusti, panjenengan paringi kemuliaan kelomanan sing kaya ngoten niku. Padahal Syekh Ibrahim niki pun jelas-jelas mboten kersa dahar ning krana panjen rezekine tetep jenengan paringi. Ngoten lho. Mula kula sakniki nggih nyuwun wong niku nggih kawula jenengan kula nggih kawula jenengan. Lho telejut mugi paring panjenengan. Ala abdika ing atase kawula panjenengan al faqir kang banget butuhe ila fadlika dhateng kanugrahan panjenengan wa ihsanika lan tegese peparing panjenengan
wa rahmati kalan kawelasan panjenengan. Wa illam yastahiq senajan mboten ngehai sapa abdikal fakir zalika ing mengkono-mengkono peparing. Wis senajan sakjane dereng sampean takdiraken. Tapi napa mboten angsal upami nyumbut. Niku jenenge wong nekat. Kala dawuh sapa Syakid. Faqoma banjur jumeneng sapa Ibrahim bin Adham radhiyallahu anhu wa masalan banjur mlaku sapa Sa Ibrahim hatta dakhala sehingga mlebu sapa Sa Ibrahim al Masjidil Haram ing Masjidil Haram. Nggih. Ngoten niku niki sing dadi soal mboten soal dungane Syakid nggih. Napa ternyata wong niku lek ngempet. Nek sing ngempet namung sampean, ngoten lho nggih. Lek sing ngempet namung sampean. Krana barokah ngempet nafsu lho sampean berjuang tenan ngempet tenan. Niku krana syahwat nafsu niku sakjane nggih makhluke Allah. Nafsu syahwat kepengin sesuatu niku lagi. Nggih, Allah ta sing damel ngoten niku. Lah niku ternyata mengke sing maringi nggih Allah. Ngerti nggih? Sing maringi nggih Gusti Allah. Lah kawula niku enggak ada kewajiban ngibadah manut perintah Gusti Allah. Mboten oleh manut perintah syahwat. Nah, jalure ngeten iki. Dadi Syekh Ibrahim anane mboten dahar daging. Niki mboten kok krana soal dagingku haram napa mboten haram. Niki soal tata kramane nek sampai aku mangan daging sing dorongane mung sekedar nafsu. Berarti aku manut nafsu. Mongko aku wis kadung janji kudu manut Allah. Ya ben aku tak manut Allah ae iki tugasku sing asli. Dene soal syahwat nafsu kepengin ya ben diurusi Gusti Allah. Wong ya kaya Gusti Allah. Cara Jawane ngoten lah. Mila ternyata kali Allah diberi penyelesaian. Ya wis, lek ngono, cara Jawane niki nek diarteni jelentre maneh. Ya wis, olehmu tirakat ora tak batalno. Kowe tetep tirakat lan ya ora batal. Tapi masalah syahwatmu krana iki yo syahwat iki yo makhlukku. Nafsu iki yo makhlukku. Krana wis mbok empet suwe, aku sing arep ngekeki mangan, dudu kowe. Dadi lek sampe engko nafsumu ki keturutan, dudu salahmu, tapi aku sing ngekeki. Nah, niku kok ruwil, mboten ruwil niki jenenge disiplin. Sakniki nuwun sewu, sing ahli manajemen. Ahli manajemen itu yang dipinginnya kan begitu. Seluruh staf itu harus sesuai dengan apa yang ditentukan. Sing oleh merintah staf iki ya ndurane sapa? Aja sampai salang tunjang. Ora melok duwe prajurit tok merintah. Lah niku, syahwat nafsu kuwi tugasmu menungso, syahwat nafsu kudu mbok empet iku tugasmu. Dene soal nafsu syahwat itu keturutan karepe, asal sing nuruti duduk kowe gak melok dosa. Nah, niki mungkin nata ngeten niki. Ngoten niku lek mboten wong sing ngeruh seluk-beluk rahasiane manajemen ketuhanan. Wah, manajemen ketuhanan. Lah niku ki mboten paham ngoten. Mergo rancu antarane kepinginane nafsu, karepe ati, dorongan syahwat, godane iblis, karepe raga kados sing pun ate diaturke riyen sing 6 nika. Iya nggih. Niku dadi siji, karena dadi siji konslet. Setelah dipertanggungjawabkan ditanya iki sing mangan sapa? Wah, gak genah sapa sing tanggung jawab. Nah niku, lha nek wong tata krama mboten jenenge tata. Tata niku tata krama iku asalkan tata karma sajane. Karma niku perbuatan. Tata niku ditata, di jalur sing bener. Nah niku karomah. Yes ngono kuwi. Bagi makom sing sak makome awak dhewe nggih nuwun sewu nggih sing sak tingkat kula panjenengan makome mboten sampai makom teng mriku. Artinya apa? Kita hanya tahu bahwa ini anugerah.
Panganan, ombenan iki anugerah. Ya tak tanggune, tak syukuri lah. Sing penting jangan sekali-kali melakukan apapun itu hanya sekedar kepengin itu tok. Itu yang penting sebenarnya. Selama itu masih ada lambaran bahwa ini anugerah dari Allah, tanggune. Sadari betul bahwa ini dari Allah. Gitu nggih. Dan lalu sampean menggunakannya itu dengan jalur yang diperintah Allah, maka itu sebenarnya sudah mengikuti tata krama menurut setingkat awake dhewe. Lah nek sing kados Syekh Ibrahim bin Adam kan pengen wis janji. Persoalannya persoalan janji. Lah janji kan harus ditepati. Mulane jenengan aja gampang janji-janji. Ngono janji-janji, tinggal janji. Bulan madu hanya mimpi lho ngoten. Ngipi tok niku mengke. Pun wa qala lan dawu sapa Atabatul Ghulam, Syekh Atabatul Ghulam li Abdul Wahid maring Syekh Abdul Wahid bin Zaid radhiyallahu taala anhuma. Inna fulanan sak temene fulan si Suto. Kiai biyen ngekeki fulan diterjemah si Suto Sinoyo. Inna fulanan sak temene fulan iku yasifu ngarani sapa fulan min qalbihi saking atine fulan ngarani manjilatan ing derajat ma'arifu kang ora tau ngerti sapa ingsun ha ing manzilah kala jawab sapa Syekh Abdul Wahid Abdul Wahid apa Abdul Wahid apa ngono niki? Apa Atabah tujuke. Kala dawuh sapa nggih Abdul Wahid. Kala lajeng jawab sapa Syekh Abdul Wahid. Terus jawane ngeluh, ngeten lho. Niki Atabatul Ghulam matur dhateng Syekh Abdul Wahid. Kula niku panggih enten nika si fulan. Fulan niku nyeritakno rasa sing teng jero ati niku rena-rena ngoten. Kula niku mboten nate mireng to crita ngoten. Kok sampai mboten paham sing diceritakne. Kala jawab sapa Syekh Abdul Wahid, li anaka krana sak temene sira. Iku tak kulu mangan sapa sira ma'akhub zika sertane roti sira mangan tamaron ing tamar. Wa huwa utawi fulan iku layazidu ora nambahi sapa fulan alal khubzi ing atase roti saean ing suwi-wiji. Panjen awakmu karo si Iko padha-padha murid niki. Atabatul Ghulam niku murid Abdul Wahid. Ngoten. Lah Atabatul Ghulam iki gadah kanca. Kancane setunggal wirid niki cerita, aku dik ngene pas wiridan yo roh ngene rasane ngene ngoten cerita. Lah piyambake sing Atabatul Ghulam krana padha-padha murid kan setengah iri. Wiridane padha kok pengalamane gak padha. Kono wiridan age oleh seminggu, poso oleh seminggu kok wis pengalaman roh ngene barang kok gaib ngono. Terus atine krasa ngene. Lah kula kok mboten enten krasane blas. Ngoten lho cara jawane niku. Fulan niku nyeritakno atine pun enten rasa ngeten. Lah kula kok mboten blas. Kali Abdul Wahid dijawab, "Lah wong awakmu ki lek mangan enek lawuhe roti mbok campur kurma. Lah sing kancamu kuwi lek mangan roti tok kuwi ora enek gandengane. Kacek nuruti syahwat ngoten tok mawon pun beda labete teng ati. Ben. Fakultu mongko matur sapa ingsun, ing kuntu taraktu aklat tamar araftu tilal manzilah. Nek kula mengke purun tirakat riyadhah terus mboten mangan kurma blas ngoten apa nggih saged dugi ngriku. Fakultu mongko matur sapa ingsun Atabatul Ghulam. Ing kuntu lamun ana sapa kula niku taraktu ninggal sapa kula aklat tamari ing mangan kurma. Araftu ana to bakal ngerti sapa kula tilkal manzilata ing mengkono-mengkono derajate ati. Napa lek kula mengke tirakat mboten mam kurma niku napa nggih? Mengke ati kula saged dugi ngriku.
Qala, na'am. Na'am. Ya. Wa ghairuha. Aja mung tamar tok sing mbok tinggal. Wa ghairuha lan liyane tamar. Fa qada mongko tumandang sapa si Abdul Wahid iku ya beki nangis. Berdawuh ngono kuwi, na'am. Ya, lan tapi ya kudu ninggal liyane kurma barang. Ngoten niku si Abdul Wahid getun. Badhe muni ngoten sebagai seorang guru muni ngiyani, ya. Niku getun. Terus nangis. Faqala mongko matur lahu maring Syekh Abdul Wahid sapa batu ashabihi setengah pira-pira santrine Syekh Abdul Wahid. Santrine enten sing matur la abqallahu wa ainaika. Alat tamari tabki. La abqa muga-muga mboten nangisaken sapa Allah Gusti Allah ainaika ing mripat kalih panjenengan. Cara Jawane mugi-mugi nangise panjenengan ndang leren. Niku sopane wong matur tenggene Syekh wong Arab niku ngoten niku nganggo donga mboten kok pun mboten usah nangis iki ora kok muni ngono. Lah didongakno mugi-mugi pangeran enggal nglerenaken tangis panjenengan. Alat tamari ana ta ing atase kurma tabeki nangisi panjenengan. Syekh Abdul Wahid mosok soal kurma panjenengan tangisi. Ora ngono. Ora ngono. Mergo sapa Atabatul Ghulam lek kadung janji kuwi gak tau bleset. Aku ki mesakne iku engko lek dhek kadung janji gak mangan kurma tenan kuwi selawase urip gak mangan kurma tenan. Lha aku mesakne. Ya mula nuwun sewu. Kadang-kadang niku enten kiai niku sing mboten purun merintah murid. Terus kono takok kono ketua kelompoke sosok ngoten. Perlune napa? Lek sing jawab niku ketua kelompok utawa khalifahe. Niku kan mboten dadi perintah. Saking gurune. Kan sekedar namung hasil musyawarah antar kanca karo kanca. Niku lek sampai ora kelakon kan ora sampai malati mboten dadi hijabe murid. Tapi lek sampai si guru niku dawuh dhewe yi niki riyadoe napa yi ngene bari jazah muni ngono. Kok sing jawab kiyaine dhewe, mursite dhewe. Anu, poso 40 dina ora usah mangan daging. Dadi perintah niku. Niku lek sampai muridé mboten nglakoni, blas niku mengki wiridane mboten enten labete. Lek sampai melanggar langsung dadi hijab. Mula sok-sok enten mursyid niku sing carane didik murid secara perjalanan mboten langsung perintah keng piyambake tapi dititip-titipno teng murid padha murid. Perlune napa? Secara status perintah itu tidak menjadi ketetapan perintah dari mursyid, tapi lek kelakon itu jadi kemuliaan bagi murid. Sementara gurune kiyaine terus ndongakno terus tenggene murid-muride. Ya, ini salah satu kebijaksanaan mursyid itu sok-sok enten sing ngoten niku. Lah kadang-kadang muridé gak marem. Wis sok ngoten ta nggih. Nentokno riyadhah kok ora kiyaine juwi, ya ora tek mandi kok ora tek mandi. Tak suudon kowe karo kiyaimu. Ngoten lho nggih. Jadi kenapa sing didhawuhi kiai itulah yang terbaik, yang paling baik untuk muridnya. Mergo kiyaine wis ngitung. Secara kerohanian dia sudah diberitahu oleh Allah. Sinyal-sinyal. Paling-paling ini tak jawab ngene-ngene ora kuat. Wis ben, dhek ben ngukur dhewe. Dengan cara apa? Ngukur itu kan yang paling tepat dengan lingkungannya sendiri. Nek sing dijak musyawarah niku kanca sing padha nglonjome kan ku jawabe serada nglonjom. Niki wiridane hizib niki riyadhah napa Mas? Kalau ketepaan kelompok serada nglonjom jawabe, alah wis ora usah diriyadhah kok sing penting dina diwaca sepisan nak wis. Lah kok sing kelompoke sing kono serada tuwa ketepaan kelompok niku tuwa lan wong gedhu-gedhu yo gedhekne. Oh lek hizib kuwi riyadhah kudu poso 10 dina dibaleni ping 9. 10 dina dibaleni ping 9 90 dina. Lah niku ora oleh mangan sing ana nyawane ngono wae dadi abot.
Tapi upama gak nglakoni, mboten dadi hijabe murid. Mergo napa? Itu bukan hasil perintahnya guru, tapi itu hasil musyawarah antara murid dan murid. Lah karena murid wae diperintah musyawarah, wis musyawarah. Lah barokah musyawarah niki malah sing dadi barokah. Lho penak ngoten iki. Soale enten sing model teori niku kaya teorine wong nyosoh gabah. Zaman biyen nyosoh ngangge alu. Niku sing disenggol alu niku napa nggih kabeh gabah. Lagi mboten? Lagi mboten. Gabah singgolan mbek gabah. Supaya enten dinamika alune niki nyenggoli sing tengah mawon. Sing pinggire senggol-senggolan dhewe sesuk yang ngeloncop. Lah guru niku sak ora perlu kok terus muridé sitok-sitok ditekani, dituturi. Ora perlu, wis cukup ketua-ketua kelompoke sing di sojoi terus niku mesti sing kanca-kancane muter dhewe-dhewe. Niku nggih jadi. Dan dan iki kados Syekh Abdul Wahid ngoten dak. Faqala mongko jawab sapa Abdul Wahid Syekh Abdul Wahid dak. Ninggalo sapa sirahu ing atabatul gulam. Fa inna nafsahu mongko sak temene nafsune Abdul atabatul gulam iku qad arafat. Teman-teman wis ngerti apa nafsahu, sidqa azmihi ing temene sejane atabatul gulam fitarki ing dalem ninggal mangan. Huwa utai atabatul gulam. Iku ida taroka tetkalane ninggal sapa atabatul gulam saya aning suwiji-wiji lam yuawid ora bakal baleni neh sapa atabatul gulam piye ing dalem sayan abadan selawase. Nah kuwi sakjane sing tak getuni iki. Aku kok keceplos muni yo ngono kuwi mang. Iya iku mau ngoten. Kuwi lek kasih dilakoni tenan ndek lah terus gak mangan kurma selawase. Wa qala lan dawu sapa Ahmad bin Abil Khawari. Istaha kepingin sapa Abu Sulaiman Ad-Darani Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu taala anhu. Kepingin rohifan ing roti. Roti haron sing anget bimilhin kelawan uyah. Niki panganan model ngene kok cara mriki wis kira-kira hamburger ngoten. Kepengin roh rasane hamburger sing iji anget. Fajitu mongko banjur teka sapa ingsun bihi kelawan ngaturaken roti mau ilahi maring Syekh Abu Sulaiman. Ahmad bin Abil Khawari niku murite Abu Sulaiman Ad-Darani. Syekh Abu Sulaiman kuwi tau ngersakno roti sing isih anget sing dikeki uyah terus tak aturi. Lah kok fa'addo moko banjur nyokot. Nyokot iki krama Injil apa? Wong Jawa karo nyokot niku mosok wong sepuh nyokot ngono kan ya. Napa krama Injil apa, Mbah? Nyokot ya. Wong yo ora nek nyokot ta mosok. Napa? Dahar niku lah secara umum sing nyokot tok niku napa? Iya ya nyokot ngono ae. Yo Jawa ora arep Jawane. Padha mongko nyokot sapa Syekh Abu Sulaiman minhu saking roti adotan sak cokotan. Adotan sak cokotan. Jajal niki makna pun yo nyokot lho niki. Niki kiai sepuh sing maknane yo nyokot. Berarti kiai sepuh biyen yo urung roh krama Injile. Sumatoroha, badhe di cakot sak cakotan lah kok terus dilepeh. Sumatoroha nuli nglepeh. Sapa Syekh Abu Sulaiman Ar-Raghifah ing roti sing wis dicokot. Wa qala lan banjur dawuh. Sapa Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani, ajilat ilayya sahwati ba'da italati juhdi wa sakwati. Ajilat wis mbalap disi niat. Ajilat wis disi niat ilayya maring ingsun apa syahwat ingsun. Ini memang keliru niat pujian. Mergo pas nyokot mang sing metu dhisik rasa kepinginku. Duduk rasa syukur arep ngrasakno nikmate Allah. Saking telitine tengah ati iki sampai roh iki sing balap sik sapa ngono. Jenengan kan mboten tau mikir. Soale iki enak tenan itu bisa langsung besul ngoten wis.
telung mangkok. Alhamdulillah. Dadi wis akeh alhamdulillah. Lek Syekh Abu Sulaiman mboten piyambake jan krasa iki balapan iki antarane ruh kalbu sing niat syukur karo syahwat sing nyerbu kenikmatan. Ternyata kedisian syahwatku. Ba'da itolati judi sause suwene olehku jihad, olehku napa merangi nafsu, wasakwatilan olehku sengsara. Wis suwe tak empet sakjane kuwi napa niatku ben bener lek mangan sing enak, ternyata ijek kalah dhisik karo syahwatku. Qad azamtu teman-teman ngejo sapa ingsun alat taubati ngatasé taubat. Lah kok fa'akbala mongko banjur madhep apa niku wau panganan ni ing ingsun. Padahal wis tak nggo tobat wis tak siksa nafsuku ben ora disiki terus. Ngoten lho nggih. Suwi tampet ben ora disiki terus lah kok tak jajal ngene panggah balap. Panggah balap ae. Kala dawuh sapa Syekh Ahmad murite sakbare peristiwa kuwi sampai sedo aku ora tau ndelok Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani niku dahar nganggo uyah. Fama raaitu mongko ora tau ningali sapa ingsun hu ing Syekh Abu Sulaiman ora tau ningali aklal milhi ing dahar uyah hatta lako sehingga ketemu sapa Syekh Abu Sulaiman Allah taala ing Allah taala. Niku nggih ngoten niku. Nggih jane sami mawon jenengan niku nek pun pada suasana sing tingkat kebersihan yang lebih daripada umumnya orang. Mangan ora ijik niku ora mentolo. Nggih ta nggih. Mergo tingkat nilai kebersihan jenengan pun tingkat. Coba jenengan riyen isih serodok cilik urung roh nilaine kebersihan. Lha niku tangan bertinggu dolanan awu gawe napa candi-candinan wedi ngoten niku wis bar mangan ya cekel-cek ngoten mawon. Lagi ngoten lho nggih. Karena dereng ngerti lorone. Dereng ngerti lorone tangan kotor dienggo mangan. Bangsa wis tuwa-tuwa karena sering kepotokan mangan kotor njur masur-masur. Lha niku terus sumpah tengah lek mari ngene aku wis ora bakal ninggal wijian ngoten lho. Sami mawon saja. Yang sing pun kulino ngupakara syahwat nafsu, roh larane kedisian nafsu. Cara wong balapan iku isin. Kata Syekh Abu Sulaiman, kedisian nafsu niku isin. Mergo piyambake disawang Gusti Allah. Dan itu dihayati betul. Akhirnya wis timbang kedisian nafsu ya tak sumpet dhisik karuan nafsune ora manggon lho. Kan ngoten. Ketika sesuatu itu akan membahayakan, ya senajan belum terjadi, jenengan kan wis mengeng. Enek putrane sampean minggir teng ratan. Durung ketabrak mobil, tapi apa sampean bunga aja ning ratan lho ngoten. Gitu nggih. Karena jenengan pun kathah pengalaman bahwa wong sing sering keserempet kuwi sing ning pinggir ratan kuwi. Lah sing cah cilik ora urung roh. Ya santai-santai wae ning pinggir ratan ya enggak ada masalah. Sami kali kula jenengan sing isih cilik-cilik ngeten iki, lableb mangan syahwat ya ora masalah wong. Enggak merasa ada bahaya apa-apa. Betul lagi. Niku jane sami mawon, artinya pengalaman seseorang itu sebenarnya akan menambah kehati-hatian seseorang. Yang sing pun tahu roh rasane ibu. Niku mesti enten janji tengah atine dhewe, aku wis ora bakal baleni neh. Mboten. Nek isih enom niku balapan yo sakarepe dhewe ta yo tau dikewoplek ning sepeda motor niku kok numpak sepeda motor. Kadang-kadang liwat ngriku tok niku wis emoh. Aku wis emoh liwat kono nek. Mergo biyen tau tiba ning kono dikeplek ning sepeda motor. Upama liwat yo mesti hati-hati. Malah kadang-kadang wis gak kepengin aku numpak sepeda motor neh. Lek iso ya mlaku lah iso ya wis. Anu mbah numpak mobil lah mobil tambah mabuk aku. Nah niku
Padahal jane itu pengalaman saja, lalu tercatat sebagai sesuatu yang tidak enak. Orang kok soal, lah napa nggih haram numpak mobil Mbah? Yo coba takoki ngono. Kok terus numpak mobil nggih mboten haram kok, Mbah? Ora soal harame lho, aku lek numpak mobil mutah-mutah. Lah kan ngoten. Sami kali sing tiap pengalaman kerohanian, krana nek kedisian syahwat niku nafsune napa atine lara. Dia tidak mau mengulang itu. Loh kok kuat ya? Nggih kuat dong pancen wis roh pengalamane tenan, roh rasane tenan. Lah nek kula sampean ora patek roh rasane. Jadi ya visual ngene santai wae. Wa qala lan dawuh sapa Abu Bakar bin Ibnul Jalla, Syekh Abu Bakar Ibnul Jalla radhiyallahu taala anhu. Arifu kenal sapa ingsun. Insanan ing menungso takulu kang ngucap lahu maring insan apa nafsune insan. Aku tau roh enek wong kuwi omong-omongan karo nafsune. Nafsune iki ngomong ning dhek janjeni. Ana asbiru laka ala toyi asrati ayamin. Wa atimni ba'da dzalika sahwatan astahiha. Fayaqulu lahala uridu an atwiya asrata ayamin walakin utruki hadhihi sahwa. Sok-sok niku nyang-nyangan lho nafsu niku kados niki. Terus pundi? Nafsu kadang-kadang leh ngomongi teng wong iki apik. Ana utawi ingsun iku asbiru kuat sapa ingsun laka manfaat kedue sira ala toyi asrati ayamin ing atase nglempit lakon 10 dina dadi sak dina. Nafsu niku kadang janjeni ngoten. Aku kuat mlaku banter sing cepet. Nek wong-wong mesti 10 dina agek tok nggon, aku kuat sedina tok nggon. Nafsune muni ngoten. Tapi syarate lek wis bar aku kek ana panganan sing aku pingin. Niki nafsu lho, nafsune niku ngomong ngoten. Wa atim lan banjur makan ana sapa sira ing ingsun badha dalika ing mengkono-mengkono wis bar kasil mlaku 10 dina dadi sedina. Syahwatan ing syahwat astahi kang kepengin sapa ingsun ha ing syahwat. Lah kok angel-angel to ceritane. Ngeten mawon lho. Enak wong. Ngoten. Kepengin apa? Kepengin ampuh lah. Kaya kula ngeten iki kiai kan rada butuh ampuh kadang-kadang. Pas ngresula mobile pas mogok ngoten kan ngene iki jane upama kon Jombang Blitar ora usah mobil marotok kono ya tepak. Niku karepe nafsu ngoten. Terus delala krungu kabar nek kiai ngabari ngandani wis to kowe lek gelem poso mutih. Terus bengi salat tahajud ora usah ning ngisore payon. Pokoke sing salat tahajud disekseni lintang ning langit. Posone mutih, bukane ming sego sak kepel karo banyu sak uyuban. Sahure ya ngono, selama 40 dina. Iku engko lek kowe kuat. Lek kowe kuat, kowe mlaku telung jangkah karo merem menurut sejamu teko ndi? Teko sakal. Upamane ngoten. Niki upama lho kok dicateti. Niki sing upama nggih upama. Terus si nafsu niku lak syahwat niku nafsu syahwat niku lak terus kuat ngempet. Kuat ngempet. Nggih, sanggup kula. Lek trimo ngempet sampeyan kuat kula. Sing penting mengki lek pun bar lek pun kasil. Lek pun kasil saged dugi pundi-pundi merem telung jangkah. Kula pengen apa mono lah. Nggih ta? Salah ngoten. Mesti murid iki lek mulai guru kanuragan biasanya ngoten ngenyang. Iki tirakate pinten? Pokoke ora oleh mangan wong damen. Wong damen niku napa beras. Manu mie yang saleh ngono. Lho takoke mesti kira-kira sawate njaluk ijol ngoten. Dia kuat itu ngempet enggak mangan sego niku kuat.
Tapi karena ada cita-cita dan keinginan yang lain, yang syahwat lebih berkepentingan dengan itu. Nah, sami kali ini kula sanggup menempuh riyadah, sing riyadah niku saged ngringkes lakon 10 dina karek sedina. Tapi angger niku pun hasil, kula pengin napa-napa dituruti nggih. Jereke syahwat ngoten. Nafsune. Lah niki krana wong cerdik, paham, aku ora butuh kuwi. Aku ya butuh pengin kuwi lereno aku ya tak butuhne. Lek soal ampuh wong 10 dina karek sedina ngono halah ora gumun aku. Tapi lek enek wong kok kepingin njur kuat ngempet lah aku baru gumun. Fayaqulu mongko ngucap sapa insan laha maring nafsu. Lah uridu. Ora kepingin sapa ingsun an atwiya ingin to ngringkes lakon sapa ingsun. Ngelempit laku asrata ayamen 10 dina. Gak pengen. Ngono tumpakan akeh numpak jaran ya iso, ora usah numpak kowe. Nggih ta nggih numpak jaran kan perjalanan 10 dina mlaku sikil numpak jaran kan karek. Nggih ngoten mawon, sakniki akeh mobil kok. Nggih ta nggih, pengen cepet ya Jombang Blitar numpak mobil ngebut. Sing mestine 3 dina lek mlaku sikil ya karek 2 jam ta nggih. Ya wis cepet niku. Cepet. Tapi sing penting ora soal kuwi walakin utruki. Tetapi ini ninggalo sapa sira? Sing tak pingin iki lho. Utruki ninggalo sira nafsu, ninggalo hati syahwat iki kesenengan. Iku mbok senengi kuwi lho sing kudu mbok tinggal. Iku ulak-ulake nata ati ngoten iki. Wa qala lan dawu sapa Abu Sulaiman Syah Abu Sulaiman radhiyallahu anhu. Tarku syahwatin utawi ninggal kepinginan siji min syahwatin nafsi saking pira-pira syahwate nafsu iku anfa'ul luweh migunani lil qalbi kedue ati min siami sanatin tinimbang saking poso setahun wa qiyami halan salat tarawih setahun. Niki soal manfaate teng ati lho nggih, mboten soal ganjarane lho. Jadi hati-hati, sosok niku enten dawuh ngeten wah iki menentang hadis iki. Loh, mboten menentang hadis. Niki pengalaman rohaninya seseorang ulama ahli hati yang sudah banyak melihat reaksi. Lha kok ngoten? Nggih. Wong poso setahun, terus tarawih setahun, itu kadang-kadang yang tumbuh justru malah kesombongan. Gitu nggih. Yang tumbuh kesombongan, merasa lebih baik dengan yang lain. Lah niku jenenge sifat eleke ati mboten mendo. Mboten mendo, tapi lek enek wong kok mampu ngempet syahwat. Yang teori ngempete kaya Syekh Sulaiman Ad-Darani kalau sing aku kedisian syahwat lho ngoten niku. Niatku sik keliru lho. Lah enek wong kok kulino ngolah sing ngoten niku. Lah berarti kan atine dadi cerdas. Nggih. Cerdas tanggap betul. Iki aku nandangi apa-apa iki krasa perintah Allah kah atau krasa nafsu syahwat. Poso setahun iki lho. Poso setahun iki krana ambisi ben jarane wong aling ibadah kah utawa poso krana bener-bener ngugemi perintah Allah. Lah niku benten. Labete teng ati lho nggih. Labete teng ati benten. Tapi kok terus zaman menilai ngono ora usah poso ritek percuma. Wong poso-poso saulan poso syahwat itu panggah gede seje. Posisi yang ini posisi perintah. Mbuh sampeyan iku krasa diperintah Allah apa ora, lek wis kelakon nglakoni poso saulan poso mubut jenenge sampeyan katut absen. Nglakoni perintahe Gusti Allah. Sok-sok enten sing dan niku terus enten hadis pirang-pirang wong sing poso ora oleh apa-apa kejaba ngelak lan luwe. Niki lek wong ahli bahasa mawon pun saged nyantol. Laisa lahu. Kanjeng Nabi mboten dawuh laisa alaihi. Nek laisa lahu niku barang sing manfaati. Nek laisa alaihi niku barang sing madharati. Lah tapi Kanjeng Nabi laisa lahu kok. Berarti manfaati. Dheweke ora oleh manfaat apa-apa, kejaba manfaate lengelak lan
Luwe. Lek ngono ngelawan luwe niku manfaat. Manfaat betul. Manfaat terus kolesterolnya turun. Gitu. Kolesterolnya turun. Kandungan gula darahnya turun, kan jadi sehat. Itu manfaatnya. Tapi nilai ibadahnya enggak ada. Nilai ibadahnya enggak ada. Ya, tapi masalah manfaat. Kenapa? Karena barokah nuruti perintah senajan grundel. Loh, ngoten lho nggih. Senajan grundel. Jadi ampun disepelekke ngoten. Wa qala lan dawu sapa Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Komentar terhadap lakone wong sepuh-sepuh wong kuno-kuno ulama salaf sing wong perkara uyah kok sampai emoh mangan ngoten niku lho nggih. Niku yo nekane aku yo emoh, yo pancen sampeyan kok. Lha sing saya Sulaiman kok nggih, sejit nah segala perilaku itu sudah diperhitungkan betul oleh yang nglakoni. Lane sok-sok Kanjeng Nabi lek pesen ya. Nek ngomong iki sing apik. Nek gak iso ngomong sing apik menengo. Aja gampang komentar maido wong. Mergo wong nglakon apa-apa iku mesti wis dihitung menurut sing nglakoni. Wong ngono ku piye to? Wong sawah apik-apik ngono malah mbok doli. Ngono ku piye kan lha bagi sing kedol ya sing ngitung. Mergo hitungane sing kedol luwih nguntungno sing ngedol kuwi katimbang ora didol lak ngoten. Lah sing kadang-kadang jenengan gak paham iki. Ya tunggale sing dongeng dhewe wingi niku. Kongkon nggo pikulan jurune barlian dhek gak percaya niku. Wis dhewe-dhewe hitungane sing tukang ngarit karo hitungane rajane mboten padha. Karena mboten padha ora usah komentar. Wah niki komentare Sayyidina Imam Al-Ghazali ngomentari kepositifan sing dilampahi ulama salaf. Dawe ngeten. Pun telas waktu ini. Nah, nek pun telas diterusno terus timbang mengke sak pucuk leren aja. Sak pucuk leren ya terusno. Kaset terus mawon. Musale dawa niki pembahasan Imam Ghazali. Nggih mugi-mugi contoh-contoh sing pun didhawuhaken saking para ulama salaf sing pun maringi contone tata krama niku wau mbuh pinten persene kula jenengan iso niru ngoten. Mugi-mugi saged manggih makom manzilah takarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup sesarengan kali donga Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azim wa 'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.